Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng amirsane kalian Gebyar Seni Barong Condro Mowo WR Audio non inggih.
agami suci Islam. Kami atur asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sembah puji para nabi, para wali, Bapak Akoso Ibu Pertiwi. Nuli sak samunipun dadosaken menapa ingkang dados pakaryanipun.
kanthi dawuh ingkang pun aturaken dening Sang Satriya Candramawa salebeting muhung manembah Sieng Gusti kerawuhan widodari kalih ingkang mandhap wonten ing Ngarcapada saperlu caos kuninga dhateng Sang Nuraing Wiratama wondene Sang Widodari kekalih minangka utusan saking kersaning Kang Maha Kawasa ingkang samangke minarya sarana ngasta pusaka ingkang pun aturaken dhateng Sang Putra Candramawa
wis ngancik titi mangsane para widodara widodari kang den utus dening pejabat Kanjeng Sunan Bonang supaya ngaturake pusaka cemeti Kyai Samandiman ana ngersani Sang Senopati Agul Candramawa. Yo Sang Senopati Agul, aku minangka utusan kudu ngaturake pusaka iki marang sliramu. Pinarya kanggo sifat kandel sarta kanggo netepi marang darmaning satriya tuhu. Mula sing ati-ati aja nganti salah ing kaprayitnan. Yo wis suwang-suwang aku bakal bali ana ing Kahyangan Suralaya. Istakan dawuh Sang Dewi mugi dadosa jimat gawe kawula samangsa macaken baya kula sampun mantep keparingaken jimat saking Kahyangan. Yo sawise cepet ditampa bakal tak coba. Wah kaya ngopo Yo ayo cepet-cepet do gladi sawise padha nampa pusaka cemeti Kyai Samandiman. Ayo terusake anggone padha lakan ora kan kanggo ayo ento sak mangsa menyang kepok awake kan sawise nampa pusaka cemeti Kyai Samandiman ini pondok nikah para prajurit. Leno pangendamu jebol dadamu wis ngantek titiwatine para kadang prajurit. Was, padha mundur sawetara. Ana rewu-rewu kang padha teka, kang padha gawe gedak sikara.
paringno bendaraku pusaka kang mbok anggep kuwi. Ayo, yen ora mbok paringe bakal tak rudo paringe. Iya. Ayo, ayo, lakoni, ayo, ayo. Aku ora bakalan mundur sak pecah, ayo satrio. Paringno pusaka sementing sampean. Waduh. Sakti tenan pusakane. Wah, ayo matur ana ngersane bendara, ayo. Wah, ayo. Pusaka cemeting Kyai Saman di mana ora sabaene. Yo. Bakal dadi atur ana ngersane bendaraku. Ayo para kandang prajurit sing padha prayitna hati-hati. Aja nganti padha lali marang Purwodoso. Padha tetep tata siaga. Wah, Titi bangsane sawise padha geglati sawetara nuli padha. Nuli para kadang prajurit arsa nyuwun pamit bilih wonten kirang langkungipun nyuwun lumutur sing pangapunten. Sasampunipun sami ngatakan sembah sugeng wonten sanipun sing Gusti ingkang karya jagat. Nuli bacetaken menapa ingkang dados lampahipun menapa ingkang dados kajengipun. Sami makarya sesarengan panjenenganipun Kanjeng Sultan Patah ing Demak Bintoro. Sampun dumawati tiwancinipun kawiyak wontenipun wana Nagawangi dening para prajurit dalah panjenenganipun Kanjeng Sultan Patah panetepan Nata Kama.